Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fa inna fihi mongko sak temene iku tetep ing dalem oleh Gusti Allah ngijabahi panyuwunane Nabi Yusuf. Iltijaun utawi ana iltija. Ilallahi ta'ala maring Gusti Allah Ta'ala jurian halelumaku ngala sunanil ambiyai ing atase pira-pira kesunanane para nabi wa sholihina lan wong saleh-saleh fi qasri nailil khairati ing dalem cendake mekoleh pira-pira kebagusan wa talabin najati lan golek keslametan ilallahi ta'ala minasururi saking pira-pira keelekan ngala jinabillahi ta'ala ing atase arahe Allah Ta'ala kaqaulil mustaghisi adrikni wa ila halaktu. Wong wis dadi semacam iltija lujaun, dadi lujaun maring Gusti Allah. Lujaun iku ya istilahnya kaya-kaya gelem ora gelem. Di bahasane kita ada tembung gelem ora gelem maring Gusti Allah sing neng kono dilakokke kanggo sunah-sunahe para nabi lan wong saleh-saleh. Wujude ngijabahi donga karo nyelametke nabi lan wong saleh-saleh saka pira-pira keelekan nekake kebagusan karo nyelametke saka keelekan. Kita duwe bagian nek pancen kita niku iso nyipta diri dadi wong sholihin karena tendiki para nabi karo wong saleh. Lah nek jenengan pengin dituntun mengarah ning kebagusan-kebagusan selalu mekoleh keselamatan saka keelekan ya cetaklah diri panjenengan dadi wong sing saleh karena saleh niku disenengi Allah
Aja ming jenenge tok. Ning ana pembuktiane nek pancen saleh. Oke mengkur jeneng tok. Ning kelakuane mburok. Ora ya aja jeneng tok. Saleh niku nek cara bahasa niku rak saka salaha utawa saluha. Maknane bagus, apik. Salaha yasluhu. Bakal gawe apik utawa bakal apik, salaha yasluhu. Isim fangile utawa isim kata yang menunjukkan pelaku niku solihun. Nek mufrad solihun, wong sing apik, wong sing bagus. Solihun. Tasniyae solihani utawa solihaini. Jamae solihuna. Nek rafa nek nasab karo jar solihina. Iki jamak wong-wong sing bagus-bagus. Artine ya jenengan dadi wong sing do bagus-bagus, bukan bagus blegere. Ora penting nek karo bleger niku ora penting, dadi rasah perlu make upan. Rasah perlu tuku skincare. Nek pengen bagus ning bagus akhlak, bagus ati, bagus ngamale niku ora perlu skincare, larang kuwi iku. Larang. Lagi merek La Tulip kuwi larang. Burung sing marek nyeleneh kaya apa kae jenenge. Ketoke bahasane Inggris kok kae. Ana La Tulip, ana Ultima, ana. Aku sok mbayari ndono kok ya nek aku. Larang. Entek akeh. Dasare tak kon rada gluwing karo bening titik aku nek kucel kae memeng nyawang. Memeng. Ya akon gluwing akon bening ki pandak ora mung akon tok. Ya karo ngragati barang. Pembahasan bening gluwing kae wis. Kabur. Ngono kuwi ra pisan pindho ya tak mikir iki. Sakar ya. Buat. Mula saiki solihin wae. Nek solihin iki apik akhlake, apik ngamale, karo apik atine. Atine apik. Atine apik iki salah satu misi utamane urip ora nganggo landesan ego. Ego itu rak garis besare maunya menang sendiri, inginnya untung lan penak sendiri. Meskipun kudu ngorbanke wong liya, meskipun kudu ora urusan karo ora nganggo perasaan, ngono kae ego. Ning nek wong sing solihin ora kok ya mending siap kangelan, siap rekoso untuk bisa memberi manfaat ke orang lain. Nganggo dalil agama khairun nas anfa'uhum linnas. Sawi jan jos tenan sak apik-apike wong kuwi wong sing paling iso manfaati nggo wong liya. Engko kudu mupus ego. Nek wong wedok sing donge goreng endhog ki sing wedok utawa
donge wong wedok iku kudu goreng ndok kok ketoke iki ndoke sing digoreng sing goreng sing lanang jaluk wis pokoke kuwi iki gaweanku Pak tak gorengi jenenge wong wedok ora iku tur lumrah ora kok nek sing lanang goreng ndok nah mbok yo ngono kuwi beda toh adoh banget kok ya dijaluk kuwi iki gaweanku Pak celengan ngamal solehku dadi nek nggon gang goreng ndok gawe lawuh ki tak tandangane walaupun jane memeng wegah ning wong pikirane niku manfaat nggo keluarga celengan ngamal soleh dadi ada dua paham duniawi iso manfaat nggo keluarga ning paham komersil akhirat golek ganjaran iki ganjaranku mula nek sing lanang goreng ndok kae jaluk ora kok nek wis mateng posisi pas tanda goreng ndok jaluk lha ya tak pikir bodoh nek pas goreng ndok jaluk ora kok nek pas mangan ndok jaluk beda nek pas mangan berarti kono mangan ndok mang jaluk kuwi cetha jluntrunge nek iki pas goreng dijaluk berarti sing dijaluk ki temandange le goreng kuwi ora kok le mangan iki ora ego jenenge ning mikir ngamal tenan top lho nek jenengan ngeten iki top tenan ning yo wareng ji sing ngene wong sing lanang ngumbah-umbah ngono sing wedok malah angkling teklek karo nyekel HP karena orang mikir ke akhirat biasanya pisan orang mikir ke akhirat dasare ra duwe tuntunan nek dituntunan kaya aku kudu manfaat ngono kuwi kaya hadise Kanjeng Nabi ya mesti dijaluk delekke aja umbah-umbah Pak lah kowe iki celengan ngamal salehku ming kuwi sih kowe wis di bagian dhewe ngamal salehmu ki nyambut gawe goleke butuh kono nek nggon gang omah ki pokoke ngamal salehku lah iki nek aku ujug-ujug mati ra ndek sangu ya repot ya kowe iki arep tak nggo sangu wah iki jan elak jenenge wong wedok saleh niku ya kok ngene iki wong wedok sing atine karo akhlake apik ya ngene iki kok ya pikirane iki akhirat ora wedi kangelan ora wedi rekoso wis ngerti bagiane aku isane nyelengi amal saleh ming kuwi tok tandangi lah terus aku arep tok kaya apa ketoke aku penak ning padha karo kowe iki nyetorke aku ning neraka kuwi lah kok iso lah terus aku ra tok kei peluang nggo nyelengi ji aku ra tok kei gawean-gawean utawa pengibadan sing dadi ngamal salehku wong kabeh tok rebuti ngono kok ira ketoke kowe apik ning asline nyilakake aku wae wah iki ya wong wedok sing anu kok ya akhirate main ya wah mbok golek ana-ana wah kok ndek pola pikir kaya ngono pola mikire ngono kuwi apik banget no lemune kuwi iki bagian saka tabungan amal saleh kula nek apa-apa tok rebuti apa-apa tok tandangi apik memang aku penak aning terus sanguku apa iya lak ta iki berarti pondokan kowe ra duwe kok mikir ngono kuwi kuwi cah pondokan apa meneh cah ra cetha
Kowe lok tenan nek ngantek ana sing ngono kuwi jan. Salehah tenan iki jan. Salehah istimewa. Lah ning kowe engko saya. Kowe engko kesel nek temandang ngene iki. Wong golek dhuwit wis saya kok apa meneh golek sangu akhirat. Wong wedok kok apike kok ngene. Diterangke muni sayah malah bengok golek dhuwit wis saya ora elok-elok. Jam 8 tekan jam 4 plenik 80. Apa meneh golek sangu akhirat kudu gelem saya kudu siap saya. Gek sayae golek akhirat wujude umbah-umbah iki paling pol sajak. Paling pol. Wujude golek akhirat, ngumulya akhirat, goreng ndok iki paling pol selawe menit. Lah nek sing digoreng 6 gek kamu kok direp iso. Ndoke 6 rep-repane iso dadi akeh banget iku. Kena nggo madangi wong 8. Ngantek wong 10. Apa meneh nek rupane ijo dadi kandel-kandel gedhe-gedhe kae. Oh wis. Warang wong wedok kok menep siap kangelan ora begitu nggatekke duniawi ning sing dipikirke keakhiratane iki arang. Karena pikirane akeh le cethek, pikirane akeh le cupet. Pengine ya donya iki kepenak keturutan. Arep wong liya kangelan rekoso ora urusan. Sehingga seringkali to kadang menyaki sing lanang akon sing lanang sak weneh-weneh ngono sering banget. Bape ora duwe persiapan utawa sejo nggo nyiapi akhirat, ora duwe sejo nggo nyiapi akhirat. Gek mesti ning akhirat, ning kok ya ora siap-siap. Cetok mesti ning akhirat. Gek saiki wae anggere arep mlaku ngongkek boyok sikik. Dungkek sik kletek-kletek. Lagi mlaku alon-alon, cetok kok ngono kok ora mikirke akhirat. Kudune wis mulai mikir akhirat, mempeng nyalengi ngamal soleh dan ngamal soleh sing top niku nek iso manfaati wong liya, bukan kok nggo diri sendiri. Nek kok nggo diri sendiri wae ngubengke tasbih. Kuwi nggo diri sendiri. Wangun kae. Ngubenge tasbih nek ora maca apa-apa ya ora guna lah sak karepmu maca karepmu ra karepmu. Sak karepmu kok aku mung ngomong ngubengke tasbih. Salat duha iki wangun kae 8 rakaat. Jam 09.00 lekas engko jam 10 rampung. Wong karo tambah zikire ning rak mempek dhewe. Apik le salat duha. Dibanding karo sing do ketesuk sengkut mbut gawe iku do apa-apane. Wampuh sing mbut gawe. Kayak sing wedok iki weruh sing lanang sengkut mbut gawe kae senenge pol e. Ora seneng le dhek mempeng, seneng le sesuk setu bayaran. Karena cetha wujud mbut gawe niki nyata. Lanang iki anggere muni kocap ngrasa duwe tanggung jawab wis ora kenal lelah, tak kenal lelah. Mempeng mbut gawe sayah ranggo sayah rusake awak ora dienggo ngrasa rusak. Wis gosong panas ngelak ora dirasakno ming mikire aku kudu mbut gawe dienggo nutup butuh ngomah kae. Wong aku ditunggu bojo, ditunggu anak-anak, walau ora yo jihad sing ampuhan. Mula karo salat duha udah apa-apane arep Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Suwe.
Ora ana wedan yo ngledak. Reka. Wah, wis ra gatek ya ana karemu ra karemu. Itu gase wis ana kok. Ora do tangi kok sing do piketi. Aku jam 2 isih melek iki ra ana sing teko. Aku nggodhok ya wegah. Selah ngantuk. Ngantuk aku. Nek kon nggodhok jam 2 turu aku. Jam 2 ki lagi rampung salat isya. Arep tahajud rong turu. Dadi yo ming salat isya tok. Jam 2 lagi lekas salat isya masalahe sore seton. Seton tekan jam 8 rong kober. Salat langsung mlayu entar Tegal turi lor pasar Giwangan ngono iki ngaji. Ngantek tekan jam 10. Jam 10 ngidul, wetenge ngintir-intir mangan sate ning Gandung Kulon Pom Pleret. Wah, pesen telu. Sakarepku ndidhe tok. Kadang gaya, kadang ora. Yes. Madiang sate sik karo tongseng sisan karo balungan. Dadi werna telu maer-maer. Wong ra nggo sego kok. Kula ki ora nggo sego kok waton tak gaduhi sak senengku. Pokoke wong dede iki merdeka kok ya. Sangat. Sak karepe wong dede iki pancen gleleng tenan. Wah, terus ngancani dodokan. Ngancani kula wong wis wengi wis ora nyekel ya. Mengancani tenguk ben. Kuwi ya karo plekaran. Mula leh kuwi sak dadi jam 2 kae. Medun ana peteng pawon wah, wis magang ra ngombe sesuk. Nek kula tetep ngombe kene ana kopi kono ana teh. Nah, kanca-kancane iki dulur-dulur iki wis sing nang omah blas ra ngombe ra ya tekan kene kaing-kaing kok. Gara-gara pikete ra teko kuwi wong do ramesake sing do ngaji. Nek wong sing paham, wah kudu teko mbok ngantuke kaya ngapa lah iki celengan ngamal salehku di ngono. Ngamal salehku ki mane-mane ngentek. Lah yo ngantuk bak wis tak peksa melek. Peksa melek terus engko tandang nalika tandang nek kira-kira ngantuk yo karo ngadep apa-apa. Nggawa kok yo. Nggawa kok gak tekan kene petok aku mah takon duwe napa Pak? Wah. Mah takon. Kulit goreng kalau. Dadi kula angger nyopir ngantuk kae nek kor duduti ya tetep ngantuk, nek kor ngemut permen ya tetep ngantuk. Kudu tuku ngemil biasane ra ketan kacang adom rosta apa ae utawa sik kenthang kae. Aku aci niku ning buang kulite jene rada nek karo nyopir ngene. Ora ana wong adol nek canguk saiki wis ra ono. Endi le golek? Ora ana wong adol canguk. Aku suwe-suwe arep ganti kok sesuk nek dadak ngadep panganan ngono kuwi angel dadak tuku to arep golek kanca sing suarane celekat-celekit kae. Ben melek ngono lho aku. Lah kuwi malah luwih iso gawe aku melek lho tak kira. Tenan HP-e golek kanca sing model ngono-ngono kuwi. Wah, tak jak men ra ngantuk aku.
Ning nek kur sing meneng alus kae wegah lah mah tambah ngantuk. Pokoke sing cerewet gek celekat-celekit kae. Dadi kene nyopir ngono kuwi kono omong wae. Gek enek omong tegel kae. Kene rada nengah ngono kuwi digetak, awas, uteke iki mikir. Golek sing model. Awak golek sing model ngono kuwi mesti meleh. Ayo kualat. Lah rak tenan matane lho ngono. Tenan kae. Dadi melek ngono. Makane tenan nek jenengan paham itu angger kira-kira membawa diri mencetak dadi wong sing saleh-saleh, Allah sing nglebokke panjenengan ning nggon kungkungan, ning nggon golongan wong-wong sing senantiasa mekoleh kebagusan, tur selamat saka keelekan karena Allah sing melindungi. Allah sing melindungi. Wah nganggo werna-werna, le melindungi iki nganggo werna-werna sing padahal di luar akal. Kadang di luar akal. Ora kanyono-nyono, iki mung tek Gusti Allah pengen nyelametke karo nekake keapian. Jenengan iki gampangane engko jam 10 arep menyang nang anu kono, Mbah Rawa. Misalkan arep menyang nang Mbah Rawa. Jam 10. Isih santai nang omah kae. Ujug-ujug ana wong njaluk-njaluk. Moro. Kenal yo ora. Enten apa nggih? Nyuwun ngapunten, nyuwun sih kawelasan. Sanggup neruske laku. Lah jeng tindak pundi nggih namung waton mlaku. Lah ya wong ngemes iki sauni. Lah muni neruske laku takoni lah jeng tak pundi nggih namung laku. Terus jenengan kok karo Allah dubahke atine. Oh nggih, ngrogoh dompet. Ana 100, ana 50, ana 20. Wah, kene dudutke sing 20. Ora sing 50 po 100, ketok wondo-wondo cetil iki. Mosok 50 po 100, kei 20. Niki nggo tuku es nang dalan. Matur nuwun. Matur nuwun. Kalane wonten beras apa napa? Lah wong mlaku gek golek liwet piye nek mlaku? Oh nggih, dilalain jenengan ngungak wadah cet. Lah sing nggo seleh beras wadah cet. 20 kilonan kae. Ana plastikan loro ning jerone ana ndoke. Wah iki berarti genduren pindho iki. Kekke rong plastik kuwi kekke kabeh sekalian ning kono wong ndoke rung dipindah to. Isih dadi siji ro beras ini kan lho. Kekke kabeh. Dadi sekilo wingko. Nggo niki enten gendurenan pindho nah jenggung liwet. Nggih matur nuwun niki. Sarung bekas enten mboten ora duwe. Om remen. Wes kei 20 karo beras sekilo ndok loro. Matur nuwun nggih niku di luar akal. Nggih mlakune kaya ming mlaku ya ming mlaku apa nanging ora kepikiran, ora diprogram, ora direncanake. Ning dibalik itu semua, dibalik kejadian kuwi iki Gusti Allah pengen nyelametke jenengan ana ing dalem papan panggonan ngendi wae, aku pengen ngekeki keapian. Mula gandeng jam 10 arep lunga ning Barawa, jenengan dislametke kon sedekah sih.
Wong sedekah ki nggo nolak bala. Akhirnya tutul sedekah jam 10 ya wis wong pancen direncana arep menyang nang Baro. Menyang ngetigi wae. Gek kanggo nggo motor cilik. Jan nggo Supra kae mingen. Walah ya ming rengrut kok ya anu ming apa touring kok ya ceritane. Iki ming cerita ora nyata. Ming cerita ora. Ya itu nek kula dhewe nek sing nglakoni kula ya ora mungkin 20 minimal ya 50 to ya nek aku nek ngekeki iki. Nek kula dhewe sing kudu nglakoni ya ora mungkin to ngekeki wong kok 20. Ya paling ora 50. Kula niku. Kok 20 ya ora penak kok ya. Padake ming wong cen-cen po. Ben pokoke tak unggahke awakmu. Tenang. Ngetigi Mbarawa tekan Mbarawa tekan sing dituju wis. Salaman tengok ngeten iki wong nggone sedulur kok ya. Nggone sedulur. Gua kok ngerti-ngerti mak grubyuk. Wes omahe ketiban wit duren. Mak grubyuk omahe ketiban wit duren. Wah niki kok yo dilalae sing ketiban omah iki bagian mburi gek dhek ngobrol ning ngarepan. Ora sak kaget-kaget do mlayu metu kae. Wes mlayu metu kok iya terus tenguk ngetkele wit durene rubuh. Ngarepe iki ana duren gedhe banget kan dilalae iki. Walah iki durene ngantek tekan kene. Kok mateng nek iki tok gedhe kok ngene iki. Wis slamet saka ketiban wit duren isih oleh duren ayo. Lah karang ya sedekah utawa jenengan saleh, jenengan dadi wong sing saleh niku memang kok ora iso dilogika Gusti Allah nuntun panjenengan dadi wong sing apik karo slamet. Nggih, khairat karo najah. Ingkari praktek to nek ciptakan diri kita menjadi wong sing apik arep apa to? Apik menurut syariat lho, aja menurut wong. Nek menurut wong ki engko werna loro. Ana sing ngarani apik, ana sing ngarani ora. Ning nek syariate apik niku jenengan ikuti mesti apik kok ya. Dadi wis waton apik karo sapa-sapa ya apik, nyikapi apa-apa ya apik. Wong saleh-saleh rak ngono kuwi. Tenan nek jenengan iso ngono kuwi sip banget ya. Karena urip arep ngopo to nek wis kaya keten iki. Nang omah ya apik ora lanang ora wedok apik. Dadi tentrem, kok minimal ngomah iki dadi tentrem. Modale nek arep apik nang omah ya ora kakung ora putri. Iki modale kabeh do ngalahan. Ngalahan apa-apa ngalah. Nek sing nyentih sing wedok sing lanang ngalah. Nah, nek sing lanang nyolot sing wedok ngalah. Mesti apik kok ya. Ya rasa dadak kokean ngencengi masing-masing nyolot udu nyolot akhirnya rong nyolot kuwi kok. Oh mencolot. Emang praktek nek ngalahan bahasa ngalahan iki indah sekali. Sayyidina Umar terkenal bengis nang medan perang karena macane wong muslim, terkenal disiplin keras di hadapan para sahabat maupun para jamaah. Ning anteng lembut kepara trima meneng ning ngarepe garwa. Waduh ning jaba medeni wong ning angger ning ngarepe garwane trima ndungkluk meneng. Ora kok wedi, ora kok kalah kok ya. Wong nek karo sing wedoke babat pedang tugel gase kok. Sayyidina Umar ning karena memang kunci utama di dalam keluarga niku ngalah. Mula adem ayem kae kaya.
Wong terkenal to nalika dunek-unekke iki trima meneng. Ajan trima meneng dunek-unekke iki. Tanggane arep wadul tek bar dunek-unekke sing wedok jebul ndunu mah sahabat Umar ya dunek-unekke lah ra sida. Aku karo wadule dunek-unekke jebul kono ya dunek-unekke. Nah ming bali mulih mingen. Iki dadi jenengan-jenengan kudu meneng. Terus ya kaya jenengan iki arep nggo ra meneng ra ndi modal. Wong ya urip mingkor sing nanggung sing wedok kok ora meneng. Reka-reka kowe mung pancen meneng wae. Rasa aneh-aneh. Urip ning dompleng kok jejak-jejak ora. Ndak ada tentrem. Niku saleh ketoke perkara sepele realisasi ibadah hebat ki ngono kuwi tenan. Den, niki sik terus sesuk kok ndak mah rasida saleh jenengan. Muga-muga do tansah duwe program-program karo duwe pengelolaan hidup untuk menjadi hamba Allah sing apik, sing saleh, sing duwe pola pikir keakhiratan, ora mikir duniawi terus. Karena duniawi niku ya ora begitu mbegjakke kita. Ning nek mikir ke akhirat rangkun dono ki sangune wis sugih. Slamet insyaallah. Niki alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.